Jawa Tersepaduun Bapak Salim dari Semadu untuk acara ketika dan juga resepsi adat panggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng siang panggian malaikat angkatan sing campur sari sandana. Kate pandikan ni kalian Bapak Hartono. Kalau dengan siang menika rawuh wonten perumahan Mustika Karang Satria Jalan Merah Delima 10A Karang Satria Tambun Utara Bekasi. Wonten dalemipun Bapak Yastiva Taslim dalah Ibu Awan Samininten Dawing putra inggih menika Ayu Fakriah Nur Hasna STKOM Dawing Dimas Bagus Taufan Jagat Dewi Antara SDS putra saking Bapak Basuki Rahmat Ibu Lisa Sulistiawati kirim dari keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah bagi mulia kakek dan ninin kanugrahan putra ingkang soleh lan soleha amin amin ya rabbal alamin tasih kasengkuyung kadang-kadang saking HRT Audio adalah cerah foto Cijantung dan juga sepenuhnya oleh rekan-rekan dari seniman seniwati campur sari Bekasi. Terima kasih Bapak Setunggal Suratinya ing siang menika wonten Gendo Ayu Putri Kirana, Gendo Ayu Yunia Smoro, Gendo Ayu Reni Pra Mesti lan keluarga Dimas Yuda Ardana Kandi Sasanti Nguri Buddha Jawiyo Sugeng Hamir Sari. Gegaraning wong akrambi tutu bandha tutu
lupa amung ati pawi dane celak ngasar iki ngerti apa ora wiwite ya wis basikan iki ngerti celak ngasar iki lho luput pisan kena pisan ye sapa nek to cah tengok iso lagi kulaan iki yen gampang luwe gampang yo ngono yen angel lho angel iki gerian santai sampean padha kok dina iki gendang yen angel ka nah ngono cengkoke Candra langkung tan kenoti numbas arto Ji matur sembah nuwun niki langsung dibuka langgam dadi ati monggo buka culuk nduk aku seneng nek kompak ngene iki kok. Kompak nggih, Mas. Tapi aku ngerine ngene, Nduk. Nek kompak ngene iki kok mesti apa? Apa? Mas Yuda aja lali sajane bocah-bocah. Ngerti to sajane apa? Sambel bawang sandok-ndok. Sandok-ndoke. Kuwi cacah iki biasane ya ngono kuwi kok. Tempene aja lali. Oh, minyak gur. Oh, sembako apa piye? Yo. Rina wengi. Kak Siti. Hati.
Sesarengan campur sari Syanjana. Spesial kagem tamu undangan. Diaturke salam juga buat pimpinan dari JP Musik Entertainment dari Tangerang Kota. Niki nyuwun lagu Bojo Loro Dalacinan Bana. Bojo Loro Dalacinan Bana. Mungkin yang dari keluarga besar GP Musik mungkin yang hadir di sini mungkin bisa langsung gabung bareng kita gitu. Bisa mewakili keluarga besarnya. Jojo malah lewat streaming. Monggo ditelaskan Nduk Cahayu. Motor sembah nuwun Nduk Ayu Yuni Asmoro langgam dadi ati. Monggo Mas. Syanjana. Serang foto Cijanto. Ayo Mas Yuda. Yo. Sebesar keluarga besar Tangerang Kota Bumi. Bojo loro. Bojo sing enom njaluk pajero. Sing tuwa piye? Sing tuwa njaluk civic turbo. Mas Yuda. Siramu met ora bisa turu. Andom tresno de uga andom wetu.
banjur saiki bingung atine monggo yo telung dino mas iya dek mulai rono telung dino bali ning kene aduh penake sing sedino kanggo sapa sing sedino kanggo wong kono bahas nadi goyang yo ayo pengantin boleh goyang au Sika yo abang biru lampune disco awak gurude duwe bojo loro bojo sing enom jalo disayang sing tuwa njur wegah ditinggal ini lho mas ayo bagus sirah momen ra bisa turun aduh tresna kandang metu mikir butuhe Pak G mikir belanjane aduh jeresa Tangane lho. bingung atine aye telung dina mulai rono Sawer telung dong, Pak dina J. Masa nggak bali nyawer? neng kene sing sedina Aduh. kanggo sapa Sapa? sing sedina kanggo wong liya tambah lagi yo hey. Monggo ibu jogetnya di depan boleh monggo Lah iki gur 10.000 kok ngene iki lho ya. Ya paling ora ki ya abang-abang iku coklat-coklat ngono lho. Sika. abang biru lampune disco awak gurude duwe bojo loro bojo sing enom jaluk disayang Disayang Mas. sing tuwa njur wegah ditinggal iki arep foto manten lho Sirah mumet ra bisa turun andung tresna keandung iki bapak Tasim niki nggih sing niki to bapakne bapak Tasim ingkang niki bu nggih butuhe Pak Taslim Oke, joget boten panjenengan ta monggo Pak. Bu Taslim Napa badhe nyangoni nggih monggo Pak. Saiki arep kepiye seneng atine yo telung dina mulai rono telung dina bali ning kene sing sedina mas kanggo sapa sing sedina kanggo wong liya sing sedina kanggo liya JP musik lagunya sudah terpenuhi. Ini spesial Mbak Sudah, Bru. JP Ini wonten musik. Bapak Taslim wonten.
Bismillah, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lujeng dalu. Bagaimana katakan saya campur sari sandana. Eka meja sangi taman puri cendana Tambun Bekasi. Taja pandegani kalian Roko Bagus Hartono. Eka ludangan dalu menit tasya pali perwante. Terlebih Bapak Yas Bisa Taslim adalah Ibu Awan Soman Ninten. Dari Kamputra Ege menika Gendo Ayu Fakria Nur Hasna STKOM. Daupkan Dimas Bagus Taufan Jagat Dwi antara SDS. Putra saking Bapak Basuki Rahmat adalah Ibu Lisa Swistiawati. Karin dari keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Bagi yang melukai dan ninen kanugrah putra ingkang solehan soleh. Amin amin ya rabbal alamin. Lumantar kadang-kadang sandana tasika sungguyung kalian cerah foto cijantung adalah HRT Audio Sound System. Dan kadang-kadang saking seniman seniwati campur sari Bekasi. Kula tepangan sungai bawah sungai salat nyugung ing dalu menika kasih pindah Mijil saking lelatan Pak Cita Jawa Timur Gendo Ayu Reni Pra Mesti. Eka nomor kali Mijil Sakilala dan Suko Harjo Gendo Ayu Yunias Moro Wati. Eka nomor 3 Mijil Sakilala dan Pemalang Jawa Tengah Gendo Ayu Putri Kirana. Ladi Kelobea Dimas Yuda Ardana Kandi Sesanti Nguri Budaya Jawi Sandana Sugeng Hamirsan.
Semadu, terima kasih kata-kata sakit campur sari awal artis. Pak Dendi. Pak Dendi. Oh Pak Dendi, mana Pak Dendi monggo. Disenggol-senggol kakak Pak Dendi. Iki Pak Wawan ya ditunggani ya, Dik. Susah mung kangen sliramu bagus papujanku ora bengku rasaning atiku awak lukrang ra bisa turu wow susah nunggu kowe bali rasa kangen ra bisa mari amung sira sing tansah kangen iki bapake sing nyoteng pojokan monggo Pak nek ngersake lagu napa ngersane nanggap sandana ya monggo lho Pak. Ngersake lagu napa Pak merapat monggo. Tanggapane ya murah ya. Murah Mas. Oh, kandhane. Ya ora ngentekke wedhus siji lho. Wedhus larang ki. Ayo. Aja sepan wong bagus tresna iki. Asik lho, Dek. Saja sih ya, Dek. Suwe lawase kowe lunga ora pamit aku doh wong ayu bebujanku ati susah mung kangen sliramu
Sor. Dik. Utuk. Mosok diutuk-utuk. Ora benar. Bu RT. Hae. Coba ngene ta. Urung panas. Nganggo ngene, Madam Rana gaya nyopot lampu. Yo. Wis gak helikopter. Ora ngene. Gaya nyopot lampu wae wong tangane ngene kok. Ayo. Oh, alah, gaya Ayo, Madam baru, Rana. gaya Yo, baru. ngene. Nah, ayo Mas. Aja semalang wong Karo dipokek. Kangen ning ati ya, ben iso nambani kangene awake dhewe. Spesial kagem para tamu undangan.